wigatine Panemban sowan ana negara Ngamarta ngene yektine waleh-waleh menapa aku sowan ana Stinggil Praja Ngendraprasta kene iki makili saperangan para brahmana, para pendhita, para kiai lan ulama ingkang mapan ana negara Ngamarta. Kang dina sak mengko lagi mrehatenake kahanan kang gumelar ana negara Ngamarta kene. Maknane kepiye Panemban? Nuwun sewu. Para brahmana kang sarta para kiai kang mapan ana ing negara Ngamarta kene iki gumun setahun jembleng serendeng. Kenang apa kok paugeran utawa dasar negara sing diugemi dening para Pandhawa mapan ana Ngamarta kene kok ora nganggo paugeraning agama suci. Nanging malah gondelan karo sing jenenge Jimat Jamus Kalimasada. Kuwi dosa gedhe lho sinuwun. Kuwi dosa gedhe. Sabanjure angka 2. Sing diprihatinake karo para brahmana kang mapan ana negara Ngamarta angka 2 ya kuwi kenang apa wong-wong Ngamarta kok tansah nindakake adat lan budaya. Kayata sadranan, wilujengan utawa slametan, genduren lan merti dusun lan sak liyane lan sak panunggalane. Kamangka wis cetha ngegla sing tanpa warana, lamun kuwi kabeh ora ana tuntunane tumrap agama suci. Agama kuwi wis nemtokake tata cara lan cacakane wong ibadah. Ning kenang apa? Nanging kenang apa kok wong-wong Ngamarta kok gawe tatanan dhewe. Mula Sang Prabu mumpung durung kedlarung-dlarung ayo tak kanthi Pandhawa lan para kawula ing Ngamarta aja nganti baleni kelakuan sing wis dilakoni. Wiwit dina iki ayo padha nindakake mertobat bebarengan. Ing pamrih bumi Ngamarta bisa ayem tentrem, wekasane manggih rahayu. Dene carane mertobat ya kuwi antarane siji, adat lan budaya kudu diilangi saka bumi Ngamarta. Kuwi angka 1. Dene angka 2 carane mertobat ya kuwi kabeh pusaka kraton Ngamarta kudu dilarung jroning segara. Dene ingkang angka 3 carane mertobat wiwit dina iki negara Ngamarta aja nganggo paugeran utawa dasar Kalimasada. Ning kudu awawaton utawa adhedhasar agama suci. Yen Pandhawa gelem manut kelawan apa sing dadi aturku kabeh, nganti kapan wae aku bakal nyengkuyung Prabu Puntadewa anggone dadi ratu mapan ana negara Ngamarta kene. Wang-wang kunta kumpul patang geti sayang gong para gadani romo bat habit wah
Panemban Begawan Cekok Taruna. Iki Raden Bimasena ya Raden Werkudara. Syukur yen kowe wis weruh karo aku. Mingset sing dadi lungguhmu gene kowe. Panemban Cekok Taruna. Dina iki tak jaluk aja mbebidung rasane barep kakangku. Merga Ratu Ngamarta dina iki lagi giduh rasane. Merga ilange si Janaka kang tanpa pepoyan. Ilange Janaka kuwi merga Ngamarta kene hawane sumuk. Ngamarta hawane panas. Krana Pandhawa ora bener anggone ngibadah. Ora bener anggone nenuntun marang kawula supaya ngugemi marang syariating pangeran. Malah padha nyembah wujute jimat jamus Kalimasada sing wis nyata tabrakan karo ajaran agama. Yo. Dadi cekak cukupe. Dina iki Pandhawa ndok kongkon supaya nglarung wujute jimat jamus Kalimasada. Iya, pancen bener. Manuta kelawan aku. Dina iki uga jimat Kalimasada wenehna aku tak larunge ana sajroning segara. Cangkemmu meneng luwih dhisik. Ndadekno sumurupmu. Kalimasada biyen dituku nganggo sarana laku. Dituku sarana prihatin sesirih lan sak piturute. Aku njaluk kanthi banget reganana Kalimasada sithik wae. Karepmu piye Werkudara? Yen pancen Kalimasada ndok kon nglarung, aja Puntadewa sing ndok kon nglarung. Nanging sing nglarung kudu kowe dhewe. Yen pancen kaya mengkono, ndi Kalimasada tak jaluke? Aja mbok jaluk nanging kudu ndok tuku. Pira ajine Kalimasada? Bakal tak bayar kenceng, ora utang, ora semoyo. Babakan regane Kalimasada pira, aja rembukan ning kene. Saru yen disawang wong pirang-pirang, aku njaluk paseksen. Kowe njaluk paseksen apa? Murid-muridmu sing sekti. Murid-muridmu sing digdaya kabeh samaptakno. Murid-muridmu kudu samapta ing gati sawiga ing diri jangkep sak gegamane. Njaluk seksi wae kok dadak nganggo murid-muridku. Gelem ora gelem syarate ya kuwi. Kenang apa nyang-nyangan regane Kalimasada kok ora ning kene wae? Engko aku ora iso njupuk bathi nek ning kene. Oh iya. Kudu ning jaba. Kudu ning jaba. Ya. Yen pancen kaya mengkono besok kapan wancine? Ora usah dadak ngenteni sesuk-sesuk. Dina iki wancine bedhug tengange aku bakal metuki Begawan Cekok Taruna. Ya. Yen pancen kaya mengkono tegese Werkudara wis tinarbuka sing dadi rasane. Ngerti karo bebener pono ing kautaman lan sumurup ing reh Panembah Jati. Yen pancen mengkono, sinuwun punta, aku bakal nyuwun pamit. Aku bakal ngenteni ana tapel wates negara Ngamarta. Kang sarta nganti marang murid-muridku kabeh. Iya Panemban aja ninggal duga lan prayoga. Raden Werkudara aku njaluk pamit ya Raden. Yo, Panemban Begawan Cekok Taruna sing ati-ati muga-muga lepaso paranmu jembaro kuburmu kowe.
Kyai Werkudara, apa ora menggalih todi? Iki mengko sisip sembire luput katuranggane, mesti kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan. Kowe gelem ora gelem iki mengko mesti bakal bentrok karo Kyai, bentrok karo para brahmana. Musuhmu gelem ora gelem, para pendhita lan para ahlul kang ahlul marang agama Werkudara. Kyai apa? Apa dikira aku ora apal karo bangsane Cekok Taruna? Kae ketoke wong alim nanging sejatine alime alim pulasan. Jaba putih jero kuning. Kepinterane babagan agama mung kanggo mecah marang kerukunaning umat. Pintere mung kanggo ngubupi lan ngompori para kawula supaya ora padha rukun. Jaluke menangan, rumangsa paling sekti, rumangsa paling pinter. Perkara iki karepen Werkudara sing dadaki barep kakangku. Ya. Kahanan sing kaya mangkene iki sing dadekake negara rusak ya, Di. Sakwuse ana brahmana, para-para kang ahlul ing agama, lah kok malah ambyur sajroning kahanan negara kang magepokan kelawan jabatan utawa kalenggahan. Tegese para-para kiai kang mendem marang jabatan kuwi wis babar pisan, ora kena digugu kang sarta diugemi sing dadi rembuke. Ora kena digugu apa sing dadi kandhane. Ya, pancen bener kaya mangkono. Malah kepara aku njaluk pamit. Yen iki mengko ana payo-payo Werkudara sing bakal tanggung jawab. Ya ning tak jaluk sing kebak rasa kaprayitnan lan kawicaksanan ya Dimas Nyai Werkudara. Gandanya sekar keadung
Manine karo cah cilik nek. Tunggu. Rikata Dyan Bratasena kampuh poleng bang bintulu adi sarira ngamula dumung godhek wok simbar Jojo yen ngendika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen maris jlitheng Kresna kakangku sing rawuh iya Werkudara apa to darunane pun kakang nganti Yayi Setyaki praptana negara Ngamarta merga kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara dina iki para Pandhawa nandhang kingkin kejaba prahara kang animbrung jagat Ngamarta sinurung kadangku Madukara Arjuna utawa Janaka murca kang tanpa wangenan kabar kuwi mau kabar kang kabur apa kabar kang kababar ing kasunyatan Sena iya pancen bener kabar sing dok tampa kalamun ripalungguhan iki Ngamarta lagi kisruh Ngamarta kahanane lagi giduh barengi lungane jlamprong sing tanpa pamit mbok menawa babakan Janaka kudune Yayi Werkudara wis hafal Yayi Werkudara kudune wis apal yen Yayi Janaka kuwi ilang saka negara ora bakal uwal saka telung perangan ya kuwi antarane Wiku Aldaka Payo Katyuping Rana lan Wanudya Jinatukrama lungane Janaka kuwi yen ora meguru ana ngarsane pendhita sing wegik ya mesti maju perang jinejer dadi dutaning adil yen ora ngono lungane Janaka mesti nginepi perawan ngendi ngono Janaka iya mosok Yayi Wedasena ora apal iya nanging Janaka iki mbok yo mikir aja mburu karo senenge dhewe Ngamarta lagi ruwet Pandhawa tanpa Janaka kaya sayur tanpa garam yen Janaka ora mangkat bingung kabeh sak rombongan nek Janaka ora mangkat bingung kabeh sak rombongan bingung kelenengane apa
Ngono iki Janaka mbok mikir. Ngesik, neng tak wawas. Lungane Janaka mesti ana sambung rapet gandeng cenenge kelawan memala kang animbrung negara Ngamarta iki supaya enggal pundhat. Ngesik, lah kowe kok dampyak-dampyak arep menyang endi? Ngamarta geger. Gegere Ngamarta Mungsuh sing abot kuwi dudu mungsuh saka Jaban Rangkah, nanging mungsuh saka jero negara kuwi dhewe. Lho, tek ngono dasarmu apa? Sak mengko perangan gedhe para brahmana lan pendhita ing negara Ngamarta padha ngenekake unjuk rasa. Njaluk ganti dasaring negara Kalimasada nganggo dasare agamane dhewe-dhewe manut kelawan kapercayane para resi-resi kuwi mau. Babakan iki kudu enggal dirampungke jliteng Kresna kakangku. Kalimasada kudu digondheli kenceng. Mula kuwi Mara gage Siadi minangka dadi prajuriting negara kudu njejekake hukum kanthi sak bener-benere. Kang sarta saadil-adile. Yen ana pawongan sing bakal ngogak-ngogak banyu bening katentremaning para kawula wajib disingkirake saka bumi Ngamarta Yayi. Pandongamu sing tak jaluk. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Kowe pranaan Pandhawa kudu melu jumangkah, kudu melu kumrembiyah. Ngestaken dawuh Rama Kyai. Ngestaken dawuh Rama Kyai. Ya, ngestoke dawuhmu, Babe. Prajurit Dwara mati ora gelem keri. Yayi Setyaki. Kula wonten dawuh duh Koko Prabamiji dumateng Kang Rayipun Setyaki. Manunggalo kekuatan kelawan barisan saka negara Ngamarta. Eling-eling Pandhawa lan Prabu Kresna ngibarat kreta jaran sakusire. Dadi lamun ana bebaya kang bakal ngancam ngincim marang kawilujengane kadang para Pandhawa, prajurit Dwara mati aja mung meneng wae. Lho niki sendika ngestaken dawuh Koko Prabu. Krit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman aja nganti kaya bocah cilik sing dadi lakumu. Setyaki singa mulang jaya. Lho niki kalilan madal pasilan. Kumreh kang bala lumares budaling prot madya kuswa warna-warna
maju maju. Awas. Yo.
mrikata sang Gatotkaca tinon mabak areka suta Dekapira Kresna Parata manahar muji saktinira aglah ing tengahing delanggung arisang Raden Gatotkaca nering cipta arsa ngambah dirgantara sigra ngencengi busanane apa to busanane Japing Basunanda Kutang Antra Kusuma kasut padha kacerma yekti ana kuasane dhewe-dhewe. Japing Basunanda ana udan ora kudanan, ana panas datan kepanasan. Kutang Antra Kusuma apa to dayane Kutang? Bisa mabur tanpa lar, mencolot tanpa sutang, kasut padha kacerma. Kasut wis ngarani padha sikil kacerma lulang, senadyan lulang dumadi saka walungsunganing Sang Hyang Nagaraja. Dayane ngambah lemah sangar kayu aeng sarta ngungkuli pandhita tapa dadya tawa tawi tawar. Wis jangkep busanane Raden Gatotkaca. Sigra cancut taliwondo ngebrak lemah kaping 3 mletik ing awiyat sumusuping Himantaka.
patra Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk anakku sing setinik-tinik, anakku sing ndak tresnani Limbuk. Ana dawuhmu apa, Mak? Nimbali karo anakmu aku. Leren sawetara ya, Nok? Iya, ngaturke apa ta wigatine aku karo anakku Limbuk bengi iki tinimbalan sowan. Oh ngono, iya. Ning sadurunge matur sing akeh-akeh Kang Sarta ngaturake tetembangan lelagon kang maneka warna. Heeh. Luwih dhisik ayo anakku Limbuk tak gandeng tanganmu sing tengen. Aku karo kowe ayo bareng-bareng ngucapake Kang Sarta ngungkapake rasa puja lan puji syukur. Konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi, Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono ya, Mak. Iya. Mergo aku karo anakku Limbuk bengi iki isih diparingi berkah Kang Sarta kenikmatane. Iya. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Ya mergo saka berkah Kang Sarta kenikmatane pangeran, aku karo anakku Limbuk
bengi iki bisa sowan manunggalan tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Oh iya ya mak iya ngestokke dawuh. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa? Bengi iki dalam rangkaian acara apa, Mak? Iki ngene ya, Nok. Adicarane tidak lain dan tidak bukan. Iya. Ya kuwi tasyakuran pernikahan. Oh, tasyakuran pernikahan. Sapa sing didhauhke, Mak? Ya kuwi temanten kakung. Kang Mas kula nuwun inggih menika Kang Mas Dukumara. Oh iya. Melawan. Oh iya. Kaya tinju melawan. Temanten putri ya kuwi Mbak Yuku Mbak Nur Rinda Yulianawati. Oh ngono. Iya. Mas Dukumara putrane Bapak Jamin Kang Sarto Ibu Yati saka dusun Sumber Klampok kene. Iya, dene Mbak Nur Rinda Yulianawati. Kuwi putrine Bapak Pratik lan Ibu Lasmati uga saka Sumber Klampok kene nok. Oh, cedhak. Pek nggo. Pek tangga. Iya mak iya ngestokke dawuh. Padha-padha Sumber Klampoke. Tasyakuran pernikahan wis diadani nok. Mau siang wis dirupian-rupian, mau awan wis dirupian-rupian. Dene adicarane bengi iki ya kuwi acara puncak. Hiburan ya kuwi gelar kelir gantung gong ngenekake wayangan minangka tandha syukure. Ya kuwi keluarga besar Bapak Jamin Kang Sarto Ibu Yati kang wis ngunduh mantu. Oh ngono mak. Iya ngestokke dawuh. Kaya ngene iki tegese wong tuwa kewajibane wis rampung no. Kewajibane wong tuwa wis rampung. Kok ngono? Iya. Yen ora kleru anggonku sinau ya, Nok. Wong tuwa kuwi duweni kewajiban cacah telu. Oh, kewajiban cacah telu. Iya. Kewajiban angka sepisan ya kuwi jenengke anake kanthi jeneng sing apik, kanthi jeneng sing becik. Oh, ngono. Ki Mas Dukumara karo Mbak Nurinda Yulianawati. Oh, ngono. Kuwi kewajibane wong tuwa angka sepisan. Ya kuwi jenengne anak kanthi asma sing apik, jeneng sing becik. Oh ngono. Dadi asma kinarya japa ngono kae. Jeneng kuwi donga, kudangane wong tuwa. Oh ngono. Apa ana jeneng sing elek? Enek. Jeneng sing elek enek. Contone jeneng sing elek ya apa? Lah, tanggaku enek wong jenenge anak. Kuwi ora nggo petungan jenenge elek, jenenge ora apik. Contone sapa? Enek tanggaku ki jenenge Lekna. Lekna. Lekna duwe anak, duwe anak dijenengne sapa? Kacuk Ndratna iku apik. Oh, Kacuk Ndratna. Apa apik ngono kuwi? Iya. Ngguri omah Buendang duwe anak dijenengne sapa? Nunuk Ndrati kuwi apik. Oh iya. Ya kuwi nek ra tabrakan, nek nganti tabrakan, upamane kacuk kolor, nunuk kok kidul tabrakan brus, tabrakan. Sapa sing tabrakan ke lho? Sing tabrakan anu kacuke Lekna tabrakan nunuke Buendang. Apa ora apik ngono kuwi? Iya, Dadi jeneng sing apik. Jeneng kudu sing apik, jeneng kuwi kudu sing becik. Oh iya. Iya ya mak iya ngestokke dawuh. Iya, kaya Mas Dukumara, Mbak Nurinda Yulianawati. Kuwi jeneng sing apik, jeneng sing becik. Mula wis sak pantese awake dhewe ngaturke panuwun. Musik balik ning benang merah. Mau kewajibane wong tuwa angka sepisan Ya kuwi jenengne anak sing becik, jenengne anak kang apik. Oh, angka loro. Angka loro kewajibane wong tuwa nyang anak ya kuwi nyekolahke sak dhuwur-dhuwure. Oh iya. Banjur kewajibane wong tuwa sing pungkasan, ya kuwi ngrabekke nyang anak. Oh, ngono. Nek telung perkara iki wis dilakoni kanthi bener becik, iya.
tegese wis rampung utawa wis pundhat sing dadi kewajibane wong tua marang anak wis wani mandiring pribadi tanpa gantungke kebutuhane marang wong liya. Oh, khususe marang wong tua. Oh, ngono mak. Iya, ngestokke dawuh. Alhamdulillah, tambah sedulur tambah rejeki, tambah sedulur tambah rejeki no. Iya, Ternyatane pagelaran ing bengi iki, uga disiarkan langsung. Oh, disiarkan langsung lumantar ya kuwi channel YouTube Astabrata Media. Ngono. Dadi iki sing kepareng mirsani, ya. Ora mung penonton kang ana ing lokasi, penonton sutresna budaya pecinta wayang kulit. Di seluruh dunia sing tansah mengikuti channel awake dhewe uga melu mirsani lumantar channel YouTube Astabrata Media. Oh, ngono. Dadi iki ditonton kabeh sutresna budaya pecinta wayang kulit. Melu-melu ndongake temanten sekarone no. Oh iya, iya mak iya. Alhamdulillah wa syukurillah awake dhewe iso sowan. Ana ing Sumber Kelampok desane Macanan. Iya, awake dhewe 2 dina iki no. Urung dina. 2 dina calone awake dhewe ning Macanan, sesuk ya ning Macanan meneh. Oh ngono. Urung nyadranan. Lah iya, Wah iya, Wis pokoke ngalor ngidul ngetan ngulon iki pokoke awake dhewe mbethok ning Macanan. Pancen kaya mengkono no. Iya. Ya saiki Biung arep ndongake apa marang temanten kekarone kang wis kasembadan Apalakrama ana ing bengi iki. Dongaku Banyu Mili no, Banyu Mili. Iya, tintingane, Mbah. Iya. Muga-muga temantene kang wis kasembadan Palakrama utawa Kajatukrama, muga-muga pangudang-udangku, iya. Dumateng temanten kekarone dadya keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Fidini fidunya khatal akhirah. Satemah bisa mewujudkan baiti janati, rumahku adalah surgaku. Iya. Satemah bisa antuk golek kencana kang bisa tata jalma, ya kuwi wujude putra kang soleh utawa putri kang solehah kang bisa piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama. Allahumma amin, amin ya robbal alamin. Eman, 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 eman.